saru lho tak. Wis tak gawane sik. Argo ngapa? Hah? Mbak terima ora, Cah? Terima ora ayo. Munio serentak. Ora. Ayo. Ora meng aku wae sing dijokke. Coba tarenono, terima ora? Mbak terima ora? Krungu ora. Kupingmu krungu ora? Lah nek trimo ya aja kon aku kon jalukke jalukke ngono. Sing ngomong ngono sapa ora ana wong gawe-gaweane kowe wae. Maksud mboten lho. Jenengan nek oleh transferan menggari ngenehke ngono lho maksude. Kon apa? Ngenehke. Kon ngenehke sapa? Ngenehke sing dikeki. Arep nggo ngopo? Ra wis do cukup to. Senengane nek karo dhuwit kok do saru lho tak. Wis tak gawane sik. Argo ngapa? Hah? Aku kebutuh aku akeh kok. Arek nakal ya. Senengan. Yo, lha kowe iki tak takoni arep ngopo ya ora wangsulan ora. Iya. Sinden kok lemu ning kok lemu gombong. Maksudnya? Coba tak kirimane duit ngono, Mbak. Ya ora apa-apa, mbok do melas ro aku ben aku ya akeh dite. Ora kaya dalange pelitera mama. Aku nek minta uneke kaya ngono wis ora aku ikut babar blas. Ora tak anggap anu anjing menggonggong. Iya. Sapa sing anjing? Istilah peribahasa lho, anjing menggonggong kafilah berlalu. Iya. Lah nyatane pelitera. Heeh. Anu apa? Maksudnya wis akeh dono sosial kuwi wis akeh. Kok kowe tak kei nyanyone. Pak Arjuna menika blebel lumo betah ngelih. Lah ya kan nyatane, aku ngomong nyatane lho. Wis ben mengke wae. Wis Waduh, pas di Mas Abdul jane tak kene ya Mas ya. Iya. Lah nggih ngukur ngenjang. Ngukur tulit dudu muhrim ya. Ya sing ngukur penjahite. Nek dudu muhrim kuwe, dumuk-dumuk kaya kuwe ora pareng. Sing ngukur penjahite Pak Dalang. Iya, Rika ngerti penjahite omahe ngendi? Ya. Ya ora. Lah, inyong dadak ngeterna. Kuwi ya iso rapik meneh. Piye? Kudune dijujukna. Iya, apa inyong saja? Kula kali Mas Gareng. Inyong saja iki piye? Inyong saja yang mengantar Rika ke tempat penjahit. Inyong duwe Yamaha 75. Wah, edan, sik ngrebab nganti mantuk-mantuk. Pripun? Waduh, pas di Mas Abdul jane tak kene ya Mas ya. Iya. Ada nyatuk-nyatuk kaya kowe. Berarti kula mapane salah niki. Salah. Untuk pira, Pi? 200-nya. 250. Padake dalang tipis. 250 Pak Dalang. 250. 250-nya. Wong aku ya ora kelangan iki dit saweran kok nya. Tampani Pi. Ah, itu li ana sing grumut apa kepriwe? Apa ora kowe? Dipadake. Kebayake dipadake. Tulis sinten isi ana turan ora sih? Komeng turan lho gong tuku ora. Wis aja kuwatir, Mbak. Ngisuk kemben kapan? Oh, digawekna jenengan nggih. Apa? Digawekna. Kula diparingi maksude. Aja digawekna, terus digawekna unyong ora ngerti ukurane Rika. Lah nggih ngukur ngenjang. Ngukur tulit dudu muhrim ya. Ya sing ngukur penjahite. Nek dudu muhrim kuwe tok cekak. Klambi cekak niku napa jenengan pirsa mboten? Apa sih? Klambi cekak, nggih klambi sing cendhek. Tuli ya. Ora ketang. Klambi Bosok. cekak niku klambi sing cendhek. Krungumu apa? Klambi cekak ora kotang. Ah, ora tenan. Klambi cekak ora ketang. Nek klambi Ketang. Waduh. nggih pas niku sih. Krunguku. Krunguku, aku iki kegemar aku asem. Mangga, klambine cekak ora nggo kondang gangkul mesti lara. Roro iki beda karo lara. Kono diwrisake THT kono kupinge. Kuwi sing marahi kowe iki nang ndi-ndi ora ndek HP nganggo headset.
Oh iki ora duwe HP kok kupinge disumpeli kaya wong gleleng-gleleng kae. Anu ming tak sak ya abele. Ya kuwi glelengmu kaya ngono. Mulane kupinge bosok. Men. Wae jan sik ngrebab nganti mantuk-mantuk. Pripun? Waduh, Mas Dimas Abdul jane nang kene ya Mas ya. Iya. Aja nyatuk-nyatuk kaya kowe. Berarti kula mapane salah niki. Salah. Mapane sampai. Oh iki tak ijoli wi aja tapi kuwatir. nggih dijoli seniki. Wis aja kuwatir. Kuwi mau entuk pira wi? 200 nya. 250. Padake dalang tipis. 250 Pak Dalang. 250. 250 nya. Wong aku ya ora kelangan iki dit saweran kok nya. Tampani wi. Ah. Oh. Saka sapa? Tak wacane dhisik ya saka Pak Ferry Suranto. Saka ngendi iki? Saka Jakarta. Oh iya. Nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh iya. Sing nyekar Mbak Tatin. Waduh. Ki transfer 100.000. Wow. 100.000 liwat transfer. Oh sak yuta kok no. Wow. Sak yuta. Ya wis ora apa-apa. Kokean iki. Ah ya wis ben. Lagu Gubuk Asmara kok sak yuta. Ya bejane dhewe-dhewe. Ayo Tin, iki ana dhuwit sak yuta. Ya, le transfer ning rekeninge sapa kuwi? Sik. Waduh, nang rekeningku enak. Ya. Ya. Jumeneng iki Mbak Tatin Lestari Andayani. Ya. Lumayan ya. Nggih, sugeng dalu. Nah, sugeng dalu. Ngopo kowe kok lorek-lorek? Pilek, Pak. Heh? Pilek. Tenggorokane gatel ora? Ora. Sesek ora? Ora. Sesek nek kowe mesti ya. Lah ngapa? Ora apa-apa. Aku lagi munggah lho. Wis arep tok garapi. Ora tak garapi wong nyatane aku takon gejala corona kuwi nek flu terus tenggorokan gatal, napas sesek kuwi gejala corona. Lah mulane aku takon tenggorokanmu gatel ora? Mboten. Dadane sesek ora? Mboten. Ayo wis syukur berarti kowe flu biasa. Ora terjangkit virus corona. Ya ampun to ya, Pak. Ya aja. Nggih. Kowe isih sehat kaya ngono isih digunakake. Ya. Wis digunakake? Lho digunakake nyinden kuwi kok rumahmu pikiranmu sing rusak ora. Anggape digunakake apa? Ya. Nang nyinden. Heeh. Ki pamundutan saka Pak Ferry Suranto. Oh nggih. Saka Jakarta. Penyanyi nonton streaming terus transfer duit terus WA aku. Oh iya. Transfer teng kene? Ngono aku. Kira-kira dikeke ora? Kok ora ngisen-isenke wis, Din. Iki ning Jaban Rangka kuwi ning ora wilayah Yojo lho, iki ning Jawa Tengah. Terus ngapa? Ora ngisen-isenke aku tahu po, ora tak keke. Kerep. Kaya hoo. Kok kaya hoo ora. Mengko tak keke aja kuwatir dhuwit sak yuta apa. Alah, sayuta ya apa wong 100 kuwi gelem kok. Wis to, nembang kok kan cangkem pidun kok omong. Ngapunten nggih Gusti. Ora apa-apa, Gustine iki ora apa-apa kok ya. Maksudnya kula ngadeg ten mriki lho. Ora apa-apa. Wis santai wae wong Gusti ya ngadeg ning kono kok wis santai. Lho Gusti lenggah lho. Apa? Nggih. Oh iya tak kira nek jumeneng. Wis sembrono lah. Ora kok ya. Ya dibawani alon-alon. Ya mengko tak transferke ning rekeningmu. Rekeningmu pira? Nggih mengke tak kirim iki wae. Ayo wis berarti kan ora usah. Nek luwe HP nek langsung mawon ben disekseni wong mriki. Desa njelok mriki men ngerti nek jenengan dikekke kula. Ngono lho, Pak. Iya engko tak kekke ning tandang ana dhisik le nyanyi ora usah cerewet sik to. Lah jenengan ya aku sarep muni jenengan sik omong wae kok. Ayo ben yo wis tak meneng wis. Nek aku meneng ra diseneni lho. Engko biasane nek aku meneng kowe piye kok meneng bae ngono. Ya respon sithik-sithik ngono. Gah. Ya ana nek nawala saka Mas Zain Boyolali nyuwun gending kadung tresna. Salam budaya klasik Mas Yain Boyolali. Oh iya. Ah, ya engko diaturke. Nggih.
Ora kowe gedhe kancane terus kowe metu. Lah aku yo mengenggi lho. Lah iya kok njur aku kok meninggih kaya Sajayar tok pek kabeh. Mboten. Hidung kancane ora. Lah ngene penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Iya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungane apa? Ya, kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ono kowe ora semangat iki. Alah. Gayane. Tenan aku anggere muni mayang tati nijin ngono rasane. Saya ora ndek kekuatan ora. Sakjane nek aku nang kene kok ning diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Domong yo sinden iki nek takon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Hah? Lah indene lho. Kok ora padha to kae. Mesti tatin. Mencorong piye ta ngawur. Ya. Biyen dek rung iso nyandang Jawa ya wis ora pati apik no. Iya, saiki wis pinter nyandang Jawa wis. Dandan iki aurane ketok mencorong. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. Apa asline ya ayu lho. Jewowok kae lho. Apa nih? Kowe tak komoke kena percaya kena ora. Kowe nek nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange ketok meko kae. Karo udut, mosok udut. Domongi kok ana sila ning kursi kae bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dek tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Pokoke bojone kaya ning neraka kok. Iya. Terus jenengan lewat ya? Oh tau tak takoni, piye perasaanmu? Wah, salah pilih kula, Pak. Wedan kaya teng dicemplungke teng kawah Candra Dimoko ngene. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Dadi kudu Pak sampean mang chatting kula. Ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan. Mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkereng ae anggere metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu hayate kae lho, Nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye to? Ora perkara gatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cecok aku mara daya kok ora ngematke. Wong mara daya kok ngetke gendeng kula nuwun. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene pon ora ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biyak ngono ya ora. Lah ya umpamane aku ngene ora ya aja dimatke. Ah mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng iki mesti keleke ketok. Ora ana wong maradaya anu badhe nuweni kelek ngono ora ana. Ya maksudnya rak ya aku penenteng kan mbok didelokke ya raine ngono lho, ora kuine. Aku wis omong raine jewowok ora karo-karuan. Oh, rai kok jewowok ki piye to? Ah kowe ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, nadine nek goleki tatin tak jak mayang ngono. Lah niku tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Napa? Aku iki turu jingkrong nu cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget. Padahal aku batang ngono apa piye? Asli ya Allah. Tak omongi Mbak, tenan asli ya Allah kowe. Dadi iki pojokan kursi kae. Sirahe diterusake ngene iki lho. Lah kan kene ketok. Kene nganggo sarung kae. Wah, laler aku. Tak gusah terus tak ubah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong kalau sinten Pak ngubul-bul. Padahal sing gawe laler jenengan lho. Ya ora ana. Wong mangane ra ana lalere jenengan teko dadi ana laler. Ana wae wong kowe iki ra percaya. Mbok ora kok lulus nek kowe iki sing dadi sing lanang mbok dilaler iki digusah. Anu ora tau wadus kok, Pak. Ngoco. Aku kaget itu bojomu ning ngono aku kaget lho. Kene. Sik. Ra trimo aku. Lho ora tau niku ora tau wadus, Pak. Tenane nggih. Angel dikon kula godhoke wedang, malah dombe. Lho. Aku ra tau adus, rene tak amboni. Rene tak amboni. Ayo engko. Kongko saiki no. Emah.
Oh ngambune tenan. Oleh sia-sia banget lho. Omong, monggo Pak ngono bul. Bulbul ya nyedak ta? Oh, raiku yo dipak pok. Oh malah pok-pok yo. Apa? Ngono kok. Oh. Ora. Rak. Oh wae rasa ngilang-ngilangke. Ora, Pak. Ah terus aku liwat samping omah. Kono adus kono, aku tak ning mburi omah ngono kuwi. Wah, kowe nek ngerti pemehane iki. Ngopo? Memeanku piye? Sing pertama dipemehi ning nggon ngarepan rada cedhak ruang tamu ki manu nggone anake. Kedhu, terus kaos njero, terus nggone bojone. Terus kali dhewe kok gede-gede ki tek sapa to iki? Dek sapa? Ayo nggon namu. Tuh, Nganti tak iling-ilingi tak tunggoni suwe banget aku ki semu percaya semuran lho. Mosok ya semen. ngopo? Bayangan. Jenengan le bayangke piye? Hah? Le bayangke piye? Ora mbayangke meng tak pikir iki lho. Mosok semene ora mungkin. Aku nganti lah iki ra kena nggo jaket aku. Ya logikane dalang kondang ki sing Nugroho kok ngurusi jerengane wong wedok iki nek nang dalang Sing salah iki kowe nek jereng iki sesuk meneh dhuwur kae didak dijerengi ning dhuwur ora ngerti wong. Ya aku nang Aku jerengi ning ngarepane. Dadi dayo arep ketemu kowe iki wis weruh jerengamu sithik. ora jenengan kan niate arep goleki ta? Ora, aku dijak mlebu bojomu kok. Lah ya maneh rak ya mlebu. Aku kene wae ngono kuwi nek dijak mlebu. Pak teng wingking mawon ngopi. Yuk. Nah, aku ya gelem to. Aku kok cenanangan tengah. Aku iso ngene iki lho. Aku biasa iki iso. Aku batenge iki Mickey Mouse kok gede banget. Terus nek ngono iki piye? Ayo ora piye-piye. Ora jane jenengan ngopo lho ngerti ndelokke barang kaya ngono barang. Ngomongi kowe. Aku rasah diomongi wong kuwi ndekku. Oh iya ya. Dadi wis apal ukurane ya. Iya ning jenengan bangetan nek nganti sakmono iki. So tak jembengi dhewe ya. Weh, Katok iki lho. edan ra kali. Nyebai tenan kok dalang siji. Wedok kok mereke GT Man. Ayo. Iki ndek sapa? Kayak pademu kok kan. Jenengan berarti ndelok itu ndekku. Wah, ya kleru. Ajajare kae kaya ana. Kan ndek bapakku ya. Wah, ndekno tak cekeli wae. Enak-enak iki. Aku mah dadi nggumun lho dalang kondang kok ming demeki kaya ngono trimo ya. Ya nggo kegiatan. Ya terus ki. Iki batine wargane kene kok dalange njijiki sami ngono. Ora apa-apa ya. Sing penting itu menghibur masyarakat itu sedekah. Ngono lho. Awak dhewe nang kene iki menghibur masyarakat supaya masyarakat ki seneng. Ya nek aja buka wadiku to. Lah sing iso terhibur mung buka wadimu. Aku rak ya malu. Apa lho? Aku rak ya malu tenan kok. Bocah iki pancen tenan terkenal kemayune no. Iya. Anggere muni nang dalan ngono ki dirurui, Mbak Tatin ya. Ngono nek dereng kenal, apa sih? Waduh. Mbok ya dadi bintang ki sementara ki merendah sik kok. Apa sih? Nek dirasani maksud lo? Waduh, bayane kaya wae sing diembo ki sapa kae? Bintang film sing ayu banget ya sapa jenenge? Sapa? Isdarli ya? Ayo lek. Oh, sapa sih? Syahrini. Ah, Syahrini sing tok embo ki Syahrini. Apa piye? Oh. Mboten ya. Aku ki Sahrono kok. Ora pas ora. Syahrini ki awake kenceng, sterek. Lah aku ya kenceng sterek lho. Turah kowe iki. Turah piye? Lah wong bojomu iki tau tak. Iki tak critakake meneh nek kowe nganu. Apa? Bojomu tau tak. Kok turun njaba lus. Aku teko esuk-esuk kae. Nggih, Pak. Lah ngopo ora turun jero? Ambene mboten cukup. Lah ngopo kok ora cukup? Bojo kula nek turun niku kabeh ndeledek ngono lho, Pak. Apane sing ndeletek? Ngelemberek ngono lho. Apane? Weteng ki iso kaya kloso ndono. Iya. Tuh, Nek arep jejer niku dadak tak lempit riyen ngoten. kok padake kloso dilempet to. Wis. Aku dungi sisan to.
Iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama delok Gojek. Ya ngono kuwi asline dalange iki cok ngudal-udal wadi ngene. Awas lho Mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun teng ngarepan lho Mbak, mesti kula delok ampun. Itu nek kala masa kula mriko. Kowe iki ora nang ngarepan kok senene goleki barang kaya ngono kok. Ha sing ngakon wiyaga udu aku. Sing endi? Kabeh. Oh, kabeh. Berarti ndelokna aku ya sing ngakon wiyaga. Wis gawe nembang. Lah ngapa? Iki gubuke nganti ambruk ora. Lah aku ora trima lho, ket mau diudal-udal. Tekan ngendi ya? Lah aku nek karo kuwi ra rukun kono. Wong nganti netizen streaming ki nek ngarani aku rota tinggi Tom and Jerry. Kanggere muni upload Tom and Jerry ngono penonton gruguduk nganti puluhan. Tome sapa? Tome aku. Jerine kok jerine aku. Lah, Sik kucing iki sik sapa to? Tom. Ah, sik kowe kucinge. Kucinge ndek buntut ta ora ndek buntut iki? Guys, aku Tom. Aku Jerry. Ha iya, kowe ra karepe aku ndek buntut to? Ndi buntute ndi? Ha iki. Lah ndi? Ayo engko tak dudu. Engko tak fotoke tak kirim. Paling gilani ae. Yo. Kok mandek ini? Lah iya sak karepe sik ngendang kok kowe iki foto. Kok mandek, Mas? Mas Denko. Mandek ini ngapa? Ya mandek kene ki ra apa-apa wong ya dicegat karo masinis tadi. Berarti mandek ora apa-apa? Ra apa-apa. Kesel apa, Mas? Ora apa-apa. Kalau kon napok ya. Sing ngendangi tanpa ekspresi tenan ya. Oh. Ya sajake wis ora seneng karo Tatin. Kaya mandek kene ngapa, Mas? Ora apa-apa. Wong sengit ki ndulit lho. Sapa? Wong sengit ndulit. Ayo ora mesti telek lincung kae sing ora didulit. Maksudnya ibaratnya ngono lho nek wong pepatah. Wong ketemu telek lincung mesti ora ono wong ketemu telek lincung. Iki hubungane karo wedok ora karo telek. Aku ngene mau wong sengit ki mesti ndulit. Apa wong sengit ki sing ditok omongke ora lanang karo wedok ning kuwi berbagai macam apa wae iso. Jenengan tau krungu ora kata-kata kuwi? Urung. Masa urung tau krungu? Urung ora tau ngono. Wong sengit ndulit. Terus apa meneh ya? Apa? Pas pelajaran turu. Ora turu ning kuwi Ra iso gambang, ra iso nyuling. Oh, beda. Ngono kae lho, ra iso nyanding. Wong sengit ndulit. Gething nyanding. Genting nyanding kuwi apa jenenge iki? Jenenge pribahasa. Lah iya, tau krungu urung? Urung. Nah terus piye lan jelaske ya? Ya kok intine kowe aja sengit karo aku, ndak kowe balik seneng karo aku ngono lho. Alah sing ati senengi apane. Paling yo mengkon gusah laler ning cengel. Ya lihat aja. Alah. Iki nek nyanyi mbok madhep rene to? Oh, wis madhep rene tak kira nek. Areng apa meneh? Ora apa-apa. Omong. Ora iso bedake ngarep karo mburi ngono wae piye? Ha padha e kayane. Ya beda. Yo kene Mbak. Madhep rono kok anggapku madhep rene. Mergane? Tak kira ki aku ndelokke gegermu iki madhep rene bareng tak munggah lho kok gelungan. Lho padha. Ya. Tekan ngendi mau jolen yo niki? Nenane. Kok udu ye? Iya. Nganti pengen nurut gundulmu. Mula terus piye nek ngono ki le joget? Wong kemayu iki akeh sing gedeng. Rasa sok kemayu to. Saiki ditekoni ngae gedeng apa seneng? Ayo mesti sengit wong ngendangane sak arepe dhewe kok. Mongko den kuwi nek ngendangi trampile ra jawab-jawab. Ngendangi kok ming bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok peres tok ketap kowe lho. Bung bung bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Ayo. Ba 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 ba. Bablo apa? Nek dikebulke suarane mak ba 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 ba. Saking gedene. Aku ngudungi lho. Ngudungi.
Mah semaput nggak? bablas no sirahe. Nah, tingil-tingil ya. Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Ya sing marahi niku lho Gusti kaya ngono. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti mbelani sing wedok ora. Ora tau mbelani sing lanang. Lah ya ngapa mbelani lanang? Padha lanange. Iki dures ra iki, Denko iki. Si bar iki apik Denko wis delok. Awas nek. Manut aku apik wong Denko ki nek aku lunak kok. Dikendange sing apik kok Denko sing sak trampil-trampilmu biyen le karo joget piye. Ya, ya. Delok tangane le util-util. Catatan sajroning ati datang lupon saya merati aku kowe tadi karwan marolere gubuk asmara. Aku arep bakul wedang wae kok. Ngopo? Gah aku. Lah, mbok kira ngerti seni ngene iki mau kendangane cara ngendi? Embo. Banyuwangi. Lho apa? Apa? Tekok ki sekendang kleru lho. Sirahe gedhe isi lendut. Tekok karo Mas Denko kae. Kendangan Kendangan kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi tak tung-tung ngono-ngono. Banyuwangi apa Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi meh tekan Bali dadi ketapang. Banyu butek ya. Rujuk raimu. Arentok nesu. Salah kok nesu. Bodho ora. Bodho ya padha. Kaya ngono kok malah nesu Banyuwangi gubuk Lah aku asmara. piye ning Versu Banyuwangi. Versu. Versi. Oh nek kualat ngono kuwi. Iya. Iya, jogete yo ngeber. Entuk ki tak entuk ngono. Ngeber? Heeh. Ngene. Ngeber. Kaya bener kaya bebek kae. Entuk joget kayak ngono. Ya aku sok diwarai sik ya. Heh? Diwarai sik. Oke. Name ngene wae. Lah wis ngene kuwi langsung ngeke. Wah, wis mulai ngene kuwi langsung ngodaku. Yo. Loh, ya nambi. Ngeber. Terus gerakane piye? Kowe iki ngewuhke lho, Tin. Lah, jenengan ki nek ngebaran ngene. Ah, kowe ra ngene. Ah. Aku entuk kowe mulai ngene. Ah jenengan? Lah aku yo ngetoti nang mburi ne. Nek ora ngono tangane. Ngene. Emah. Lah, Emah ora sudi. ora lho. Lah piye gerakane ngono padha? Aku ngerti aslimu kok kon ngene. Lah ngapa? Emah yo. Wong sengit ki ndulit. Ora arep tak dulit. Ora tak dulitke. Ora langsung tak puk ngono ora tak dulit. Maksudnya Edan ora. Ya, matur nyonya. Ndak kira ngono ndak sesuk nek ora ketemu ndak malah cerewet malah cilaka. Nyo, ayo to. Oke, siap. Matur. Hitung ndak berani aku ngapusi. Hitung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Cekelke mikku. Hah? Amok. Aku arep ngitung. Sing wajibe nyekelke iki kowe. Aku arep ngitung duit. Ini tak cekelke mikmu. Wis. Kok ming 8? Kowe ngerti ra? Pembayaran iki butuh pajak. Ah, paling pajake ming 5.000. Kok iki 200? Loh, ya sakarepku sing narik pajak kok ya. Sesuk meneh kon ora liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kaya kowe kok. Ya malah aja disebarke. Apane? Rekening. Nomorku iki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo liwat dite sinden ki ora tak nggo ninggahke duit kok. Mengko dienggo liwat jaluk gubuk asmara liwat rekening ke Pak Seno. Lah njur kon aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan kok mecucu-mecucu kowe copot. Mecucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya Wong mecucu ora tak iling-ilingi kok. Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Acan kendho kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho.
Ya. Utang, Pak. Ya, nya. Ah, mbok. Piro ki mau? Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Matur nuwun nggih. Oh, wis genep. Nuwun nggih, Pak. Ayo. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh, Lah. Oh, jaluk. Jaluk diapakne. Bar nangka dit kok mlaku mundurne tak kira. Bul saka mburi. Iya. Lah ya ora apa-apa ya, Mak. Nggih, matur suwun. Denko lagi ya. Alah. Ayah.